Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafin nabiyyin wa asrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadratul Kurama wal Fudala, para alim ulama, para habaib, para kiai, para satir, dan khusus datang panjenenganipun Kiai Ahmad Rasidin selaku pengasuh Pondok Pesantren Al Mubarok, para ibu, para bapak, hadirin wal hadirat ingkang minulya, para tur pemerintah, bapak kepala desa sak perangkatipun ingkang kula hormati, salajengipun sedik curhat nggih Pak nggih. Kula niki nek pengajian kemudian ana shooting niku ora nyaman. Dadi nek jenengan bombong sing nyoting nggih bombong, Kiai Rosidine nggih bombong, pateni mawon. Tapi nek jenengan terus nyoteng nggih mboten apa-apa, cuman 10 menit. Astu. Nek mandek kula mungkin gelem sejam. Dadi nek isih disoteng terus 10 menit nggih. Anu lah pateni mawon. Sampun disoteng terus. Utawa ini nyotingnya sing kono mawe mas sing ayu-ayu nih sing bagus nih dan ini. Sesarengan kalau panjenengan sami iki tasakur lil ikhtitam. Niki saking pihak madrasah niate ngaten pondok. Ana dene panjenengane niki teng mriki kumpul niate nopo Pak? Ngaos. Palangat takon soalnya wong doyong niku kiyengan kabeh. Ngaji kiyeng orkes luwe kiyeng. Iku wong doyong ngoten niku. Lah terkadang tiang niki terbawa oleh alamipun. Mulane Kanjeng Nabi menawi kastindakan sak derenge dugi dalem niku wudu riyen Pak, ngilangaken pengaruh negatif perjalanan. Jenengan nyantren sani, angger nyantren ning ngulon riyen Cirebon ngulonaken niku biasane sombonge metu dingin Pak. Ilmune keri. Tapi nek mondoke ngetan insyaallah bareng. Nah mulane kula kadang dugi mriki niki ngeri Pak. Ngerine ningali Kiai Ahmad Rosidin nyantrine Tegalrejo terus pindah Wonosobo. Menurut satu riwayat Wonosobo niku asli daerahe Ratu Saba. Sementara Nabi Sulaiman asline saking Sleman. Karena warisan negara hebat mulane Islam niku paling angel wekdal niku nggih mlebet teng Wonosobo. Mulane wong Wonosobo niku angger sing kadung alim ya luar biasa, sing kadung bajing luar biasa sami. Wong dokter mawon di dados bingung kalih Mbah Muntaha. Mbah Muntaha niku mriyang mlebet rumah sakit gerah. Diperkirakan itu jantungnya Pak. Lah karena sing sakit jantung ini akhirnya di ronsen. Begitu di ronsen ditunggu hasil akhirnya ronsen nopo. Mboten ketinggal jantungnya, mboten ketinggal paru-paru nih, ketinggalin nopo tengah-tengahnya surat Quran. Jadi hasil ronsen ini ku wonten tulisannya waliyatalatof sak kaca, rong kaca niku masya Allah Pak. Niku Wonosobo. Tapi slender hilang, ya mana satu? Niku, se-Indonesia mboten enten Pak PU kelangan slender kecuali neng
wana sabar. Allahu Akbar. Bahkan niki 2018 germo paling sukses niku kadhing kali anget pono sapa. Germo paling kondang. Niku penghasilan ning Jakarta per bulan 2,4 miliar Pak dadi germo. Wong doyong ora usah tiru-tiru. Ya Allah. Gresik wis Islam, Kediri wis Islam, Jombang wis Islam. Wanasaba klebon kiai 1500 dibaduk enteng Pak. Sakejem-kejeme wong doyong langka kan sing mangan kiai. Wono sapa? 1500. Mulane anger jenengan ora ngandel dugi maring daerah wono sapa sing namine Kasiran teng riko niku makome dawa-dawa. Sebab napa? Niku kiai sing dikirim kading Turki 1500 nggo ngislamaken wono sapa enteng dipangan. Hebat niku wono sapa. Mulane kula ngeri kare Ki Ahmad niku. Lainnya Ki Ahmad ini kan ngomongi sambutannya apa lirik kadang lirik orang kerungu Pak, tapi tenaga dalam hati-hati itu ya Allah kenging napa kok wana sapa saged ngaten niku karena tengriku tokoh Hindu ini kuat Pak, tokoh Hindu ini kuat. Nah wong Hindu niku angger mati ndereke madhabe Nabi Isa. Nabi Isa dukompon pejah duko tereng sing jelas hilang kan. Nalika Isra Mi'raj Kanjeng Nabi menangi ning langit gangsal. Lah Hindu niku terbawa cara matine Nabi Isa. Lah nek wong Israel mboten cara matine niru Nabi Musa. Nabi Musa niku lagi badhe pejah diparani Israel, jengkelan Israel dijotos lah. Malaikat Israel dijotos Nabi Musa niku mripate ucul. Digawa mabur malih madhep maring Gusti Allah, Gusti, kula badhe nindakaken perintah jenengan gen nyabut nyawane Nabi Musa dijotos niki. Lah bisane terus e kula dereng ngabari. Lah sampean wis ngabari dereng sampun Gusti. Lah ngabarane pripun SMS apa telepon? Mboten Gusti. Niku kan Nabi Musa kula sanjangi kula pun ngabari jenengan biyen rambute ireng saiki putih. Untune biyen bebek saiki wis padha ompong ngaten niku. Oleh sebab niku wong Israel men mboten diparani Israel, niku rambute disemireng terus, untune ben utuh terus. Jadi yang kerja dengan si seneng bolak balik pasang untuk niku madhabe Israel. Ya Allah. Jadi men umure dawa Pak. Rambutnya semir, untune diutuhna. Tapi ugi mireng Nabi Musa saking jengkele kali umatnya Bani Israel. Niku nate ngomongnya orang pengin tanggung jawab, orang pengin dihisap, ya mati dong cilik. Sebab anger cilik mati, orang dihisap. Akhirnya wong Israel lagi urip mendawa umure nyemir rambut masang untu dongpan mati njaluk digunduli untune copoti. Niate nopo? Men malaikate ora takon ngertine bocah. Begitu mati copoti temenan. Ceritane wong Israel nang kuburan malaikat tukaran ki ora usah takoni, bisane cilik. Tapi kan gede oh iki bayi raksasa dia buktinya orang anak untune orang anak rambute akhirnya malaikat loro niki bentrok ya wis iki gawa bayi maring swarga barang badhe mlebet teng swarga malaikat sing jaga swarga nyetop aja ini iki bocah gede mboten malaikat niki lare alit wong rambute pe mboten enten untune ya durung tokul. Kon ka orang ngandel geh buktikna kon gleleng akhirnya kon gleleng eh barang wis gleleng malaikat suwargane jukut Nabi Dadari siji bidadari kon metu saking suwarga eh bidadari joget barang joget ngaceng eh niki bukti niki udah bocah cilik angger bocah cilik ora tangi ra ya Allah.
Iki pulau rauh ingkang kalau mulyakaken. Lah kosa wangsule nek wong Hindu nirune Nabi Isa. Karena Nabi Isa niku dianggap pokoke ilang, wong Hindu pingin kados Nabi Isa, mulane wonten ajaran moksa. Moksa niku ilang raga sasukmane. Ben saged ngaten niku pripun carane? Wong Hindu nglampahi sing dipun namini Upanishad. Upanishad niku berarti ninggalakan kehidupan pada umume, menghilangkan identitas diri. Ben ora dihormati wong maning, ben ora dikenal wong maning. Umpama wiki kas dadi lurah pingin nglakoni Upanishad terus dadi tukang becak, ngaten niku lho. Angger niki pun sukses ora dikenal wong, mangke nglakoni ilmu kabumian. Men duweni watek kaya bumi, walaupun diinjek, walaupun dihina, walaupun dicaci maki, tetep Pak nukulaken hal-hal sing apik. Niki kok berhasil nglampahi ilmu setunggal malih namine upawasa. Upawasa niku berarti ninggal ngenung, ninggal mangan, ninggal bojo, ninggal sekabehane teniku lho. Mulane ketika umat Islam masuk teng Indonesia, apan ngarani siam, wis enten upawasa, diarani puasa. Itu. Niki kok empun berhasil, niku awake karena wis ora mangan, wis ora nginung, wis mboten mikiri bojo, wis mboten mikiri bandak, awake niku cilik-cilik mangke ilang blas. Lah niku moksa, utawane murjo, ilang saksukmane, ilang raga saksukmane. Ning dalam perkembangane wong Hindu merosot, Pak. Wis nglakoni niku kabeh, wis cilik-cilik. Kimutan androke wadone. Kimutan ayame. Kimutan motore, kimutan jagone, kimutan weduse. Akhire ora bisa ilang. Arep gedhe maning mboten saged, tetep cilik, ngusek neng lemah, ketemu arane betara karang utawane jenglot. Mulane ngarane betara karang ora usah dituk larang, sebab nopo niku produk gagal. Ada niku lho. Lubar niki pun gagal, akhire nopo pindah nurunaken dadi raga sukma. Sukmane tok sing ngucul, ragane sing aksi utuh, mendhet mantrane kalingga, kalingga saking Durga, Durga saking Siwa. Kangge bisa sukma raga sukma niki lakokaken upacara bairawatan trapanca makara. Akhire wong-wong nang Hindu ning Wanasaba niku nglakonane niki, Pak. Bairawa Tantra Pancamakara. Nek wau ilmu telu ngekang nafsu, niki mbebasaken nafsu. Men wetenge ora kransongan gawe tumpeng pangan tumpenge. Men ora rasa isin nginung arak. Sawise wareg nginung arak, Masya Allah, pingin karo wong wadon, akhirnya joget lanang wadon muda kabeh melakukan seks bebas turahane sak menika teng Gunung Kemukus. Gateriku. Angger niku pun puas, mulai awake anteng, men awake mboten ucul, men mboten gliar-glior, nembe kiai sing mau dipateni mulai dipangan para rawuh daginge. Angger niki pun sukmane ucul dolan-dolan. Ketika sukmane gondemeni wong namine pelet. Ketika sukmane go nyolong namine ngepet. Lah ketika sukmane kokon ngateni wong niku namine santet. Mulane angger jenengan pantakon pelet santet ngepet, Ustaz Ahmad mesti mangir. Ono sopo soale walau. Ya Allah. Sampai semonten niku walau. Masya Allah niku pun. Terus kiai mlebu ilang, kiai mlebu ilang. Lah maksud dikulo cerita ngaten niki walau.
dawuh niki lagi akeh wong nggoleti mantra bairawatan terapan sama kara sinten sing nggoleti bocah ireng-ireng niko sing glandangan eta satus dengan para ustaz anger niku ketemu mereka berhasil oh sing dipangan dingin niki sing pada sambutan karo sing padha ngaji. Ah nek kula tau mumpun siap, Bra. Nguntal aku tak kuntal dingin. Kan ngoten niku. Lah anger jenengan urung siap ya Allah. Ustaz Fakih kasambutan yang dalan dase ilang dipangan bairawatan terapan samakara. Apa ora mboten gawat niku para rawuh nggih. Iki niku lagi digoleti sebab tujuh mantra bairawatan terapan samakara riyen dipendem dibuang dening Syekh Samsudin Al-Farsi. Niku ingkang didugiaken saking Farsi kanggo ngatasi Islam teng Wonosobo. Nah, Syekh Samsudin Al-Farsi niki terkenal dengan Syekh Subakir wong Jawa Pak, wong Jawane. Lha teng mriku Syekh Subakir ngamuk-ngamuk Pak karena 1500 kiai sing dikirimkan itu kinteng teng mriku. Nah, Syekh Subakir sakti. Hindu diporak-porandakan teng mriku, akhirnya ana sing mlayu maring Laut Kidul. Kading Laut Kidul diuber munggah maring Gua Serandil. Kading Gua Salih diuber maning mlayu Pelabuhan Ratu. Ning Pelabuhan Ratu ubek-ubek teng mriku diantarane mlebu maring Banten. Ateri kulo. Lah sing etan mlayu maring etan sampai dugi teng alas Purwo Banyuwangi. Tenggri kok tetep Pak diubek-ubek. Barang Syekh Subakir pun sepuh niku dilanjutaken dening Syekh Maulana Ishaq. Nah, Syekh Maulana Ishaq dugi teng Indonesia niku kalih bapake ingkang nami Jalaluddin Al-Husaini Al-Kubra utawi ne wong Jawa disebut Syekh Jumadil Kubra. Lampun saya Ishaq niki ngamuk-ngamuk diantaranya enten tokoh sing kalah duwe anak wadon ayu. Ya niku arane Dewi Sekar niku. Dikawinaken dateng saya Ishaq. Nah, saking saya Ishaq niki nglairaken larik kalih Ainul Yakin utawani Sunan Giri kalih Kiai Grebeg. Saking Sunan Giri niku nurunaken Syekh Abdul Rahman. Syekh Abdul Rahman nurunaken Syekh Abdul Fatah. Syekh Abdul Fatah nurunaken Syekh Abdullah. Syekh Abdullah niku nurunaken Syekh Abdul Alim utawi Pangeran Benowo utawane Jaka Tingkir utawane Mas Karebet niku tiyang setunggal. Saking Jaka Tingkir niki turun Sayyid Abdul Wahid, Syekh Abdul Wahid. Lah Syekh Abdul Wahid nurunaken Mbah Hasyim Asy'ari sing ngadegaken NU. Lah saking Mbah Grebeg niki nurunaken sinten? Nurunaken Demang Jurang Kapisan, Demang Jurang Kapindo, Syekh Murtadha, Syekh Sulaiman, Syekh Abdul Bakir, nggih Syekh Abu Bakar nurunaken Muhammad Darwis ingkang gedene arane Ahmad Dahlan. Jadi antaranya Ahmad Dahlan karo Syekh Hasyim Asy'ari niki tunggal keturunan gading Syekh Maulana Ishaq. Ada niku baru. Jadi Muhammadiyah karo NU asli ini pada cuman ngopenane sing benten baru tahu. Lah bapak nih Syekh Maulana Ishaq niki ingkang disebut Syekh Jumadil Kubra ketika teng Indonesia ninggal lari setunggal teng Mesir. Namine Sayyid Abdullah. Kebenaran waktu ini kuteng Indonesia ana wong sing terkenal namine Prabu Siliwangi. Wadone Prabu Siliwangi arane sinten? Bu. Wadone Prabu Siliwangi namine sinten? Nyai Subang Larang. Lah iya. Wong biasa nonton TV apen-apen orang ngerti darane orang katon. Nggih. Lah niki, Pak. Prabu Siliwangi karo Nyi Subang Larang duwe anak telu.
walang sungsang Roro Santang kalau Rojo Sengoro. Cuman nang film walang sungsang diarani Kian Santang adine sing wadon Roro Santang. Lah bocah loro niki, Pak. Anake Prabu Siliwangi mangkat haji. Nang film kan mboten ngantos munggah haji, Pak. Pokoke lungaduh niki mangkat haji. Lah teng riku ketemu putrane niki Syekh Jumadil Kubro Sayyid Abdullah, loro-lorone seneng akhirnya nikah. Satu riwayat sing dadi wali niku tetep saking riki Prabu Siliwangi kalih Syekh Jumadil Kubro. Pangkate teng Mesir, Syekh Jumadil Kubro nganggo sajadah, Prabu Siliwangi nganggo macan putih balapan ning anjuke bareng. Tapi wonten satu riwayat sing dadi wali nikah ini dadi waline Roro Santang niku Kian Santang. Akhirnya tinggal di Mesir duwe anak namine Syarif Hidayatullah, barang wis 20 tahun pingin niliki simbae Prabu Siliwangi. Akhirnya saking Mesir dolan mriki, Pak. Ah kebenaran Prabu Siliwangi umai dilingkari jati. Begitu saya Syarif Hidayatullah teka, setan pada bubar, akhirnya diarani Sunan Gunung. Iki wororawo hebate teng Indonesia. Mulane anggar panjenengan niku ngaji karo paring ulama para kiai ya nyambung maring para habaib, maring Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah niki anggar panjenengan memang niat ngaji kan ana sing mulang, ana sing rungo kena, ana sing diulang, ana sing ngomong, ana sing rungo kena. Ana iki mbok ana sing panganteni. Nyong tak melu jagong mriku dadi mubalig dadi kene iku abot, Pak. Jenengan ngrungo kena orang lakoni ora apa-apa. Tapi anger ngomong apik orang lakoni, ketok ilate ning akhirat. Ya, dadi mubalig repot. Mulane kula tak suka modal kuping daripada modal ilat. Lungilat digetok nang neraka wong kecokot mangan belara ya Pak ya. Nggih ya Allah. Masyaallah dadi ngados niku. Panjenengan teteng ngriku santai batire akeh kula teng ngriki dhewekan ngenung ora apa ora ngoten niku lho nggih. Ora ngerti wis seret ngoten niku lho mulane kula nyuwun gentenan iki wis ngorong soalnya. Ya Allah, iki. Terus, wis, mugi-mugi enten manfaate. Walaupun kalau asline ngomong niki sungkan, Pak. Kadang kita niku melas, Pak. Sebab bocah-bocah saniki, nggih. Didik dadi bocah bener niku Masya Allah angele. Kenging napa angele? Sebab memang dikarepaken wong tuane. Estu. Gusti Allah niku dawuh angger soal rupa Gusti Allah sing nentokaken. Huwallazi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Gusti Allah sing gambar wajahe kula panjenengan sami melalui malaikat sesuai sing dikarepaken Gusti Allah. Kula panjenengan sami ora bisa ngenyang Gusti nyong pesen bayi sing wajahe kaya niki mboten saged. Paling ikhtiar. Ikhtiare men anake bagus anake ayu ketika gawe pada ngotote, Pak. Longge Bu. Angger salah siji orang ngotot, oh mesti kurang bagus. Nggih, dadi umpama wadone lagi kesel, bapane karep nyenggol-nyenggol Bu. Wong lagi kesel wis kepalah. Layah panjule gaya apa monggo ya umpama ngoten. Niku kok dadine ora patia bagus. Utawane kaibune sing karep, bapane lagi kesel ya Allah lagi pegel. Wis pas dolat Pak. Ya wis ki. Uluk-uluknya cekel pan kapak, nah wis karepe ngeten. Ah, ya ampun. Niku ngain ora bagus, ngain ora ayu, tur ora pinter, ora rawuh ngeten. Paling ngeten niku.
Lah nek umur Gusti Allah wis nentokaken, rezeki Allah wis nentokaken, tapi giliran soal agama, soal akhlak gawe Kanjeng Rasul tergantung wong tuane badhe didadosaken apa para rawuh. Niku nggih, mulane sing arane anak niku sekolah pertama teng pundi, teng kandungan ibune. Niku sekolah pertama. Nah, ketika ibu lagi ngandung, masa Allah kok senenge nonton TV, senenge macam-macam, apa maning bapaknya metu orang genah, wes ibune lagi wadon lagi meteng nang omah, bapaknya metu, pas bada ake orkes ya pak ya, nonton nyawer maning, giliran nyawer jare biduan ini kayak lebok nang ini. Kan wonten biduan sing ngaten niku Pak, oh nawere tambah kenceng duwite balik jokot maning, duwite teng jokot balik. Maning masyaallah niki para rawuh. Mulane kadang kula gondo makna wong doyong niki rada bingung Pak. Estu. Wong teka maring omah. Njaluk dongakna men miyangi ulian. Nggih, ora dongakna melas, dongakna pripun. Sebabe napa kula mikir, apane ngerus perek badhe ngaten niki Pak? Muni gondongan nawong doyong ya Allah irate abot, bisanya abot bukan temenan along, angger along kok badang gue nyawer ya Allah nyong melu dosa apa dongak nawong oleh duit gue nyawer, padahal nyong orang melu urunan melu dosa apa maning jenengan sing urunan ge, tapi kan jenengan doyan, ge beden, ya Allah. Niku wong doyong ngeten niku modele go nyumbang masjid semangat mbok 10.000 go orkes luwe semangat maning. Yang ger sekedar orkestra Pak, lah ngger orkes ana maksiate, nyong ora tau mendem, tapi ndongakna wong duwite go nyawer. Pas neng orkes ana sing mendem walaupun nyong ora mendem nyong melu, dosane wong mendem. Nggih ngeten niku. Pada kaya ndukung lurah. Estu ndarani mboten suker Pak. Suker. Dadi kula anger ndukung lurah ora dadi melas, ngaten niku le Pak nggih. Tapi anger dadi luwih suker Pak. Kowe lurah-lurah mriko. Temenan sampean panyalon lurah, ketemuni wong sing kepenak ya. Nggih jebulen temuni angel kula dosa. Aduh ya Allah, nggih. Kadang ngeten niku kula rawuh ingkang kula mulyakaken. Lah darani pripun sih? Ya Allah, nggih. Iku kula rawuh ingkang kula mulyakaken. Dados monggo jenengan niki mikir sing cerdas lah Pak, nggih. Ganjaran urung mesti ning dosa niku mesti kula rawuh. Iku persoalan ini pun dising repot ya Allah ya Rabbi. Mulane kula kan bolak-balik gambaraken Pak. Saking angele wong wis diatur gon padha bener niku abot. Alam pemilu nderek-nderek bener ya. Bu, jenengan biasa nyapu mboten, Bu? Sapu anyar nggo nyapu pisan pidut tengahe mentang mboten? Mentang, Pak. Kula sampai bingung kok. Sampai kulo akhirnya tuku dewek jajal gue nyapu alon-alon Pak, tetep tengah mentang. Kulo tak pikir-pikir ki apa masalah ya. Barang kulo jagong ning ngarepe BCA Pak. Motor lewat tak hitungi siji loro nganti 100 ki sing bonceng lah kasih ngimput Pak, yakin mentang kabeh wong wadon boncenge. Ya Allah pantesan sapu gue nyapu pisan pindo mentang sebab tiru wong wadon. Langkah sing bonceng input saniki para tau. Nggih. Iya ngger. Kadang wong tua lemu, manggone katok pendek, bonceng motore cilik gawe ngebuti sawang kempole pindredeg. Nggih. Kadang kula mikir ngger tipe temane manas pale sih. Ya Allah, iki. Tapi ketika Gusti Allah ingin berbicara akhlak para rawuh lan niku terserah wong tuane. Ya Allah ya Rabbi.
Jadi anak-anak bener, niku asline memang dikarepaken panjenengan. Sisan kadang ustaz ya ini sami kan. Niki tasakur lil ikhtitam. Niki kita wong kula mriki rada kene arep mriki awet awal dian ya akeh tontonan rame-rame hiburan. Ngaten niku lho Pak. Lah bocah cilik isine ning pondok utawa ning TPQ utawa ning madrasah khataman tampilan hiburan macam-macam niki artine kula panjenengan sami nebaraken bibit men bocah apik sekaligus pasang racun men bibit niku mati Pak. Diteni. Mulane ngersalahuna saleh bocah umur 20 niku cuman ta'abudan wa ta'adduban. Dididik ibadah men temenan, dididik akhlake men apik temenan. Lah kula panjenengan sami mboten. Aja nyepelekaken, Pak. Jenengan duwe anak cilik nang omah, bocah lanang dingain golek. Goleke nganggo rok. Roke dibuka-buka ning anak aja titenan apa umur 15 tahun wis pingin buka roke wong wadon. Titeni. Mboten guyonan kula niki. Mboten nyadar kan kula panjenengan sami. Insyaallah. Mulane akeh bocah cilik lagi nang TPQ apik gede setik metu anting-antingan para rawuh. Sebab napa? Wis kathah ngaten apa maning wong doyong anger bocah awit cilik wis dingaeni iwak ketara gedene bener, Pak. Akhlake dididik angel. Lah napa hubungane mangani iwak karo akhlak moral? Ya karuan anger jenengan orang mangani iwak bakal ditenggelamkan oleh Ibu Pusuk Sri Pujiastuti. Tapi Ibu Pujiastuti niku hanya berpikir kecerdasan otak Pak karena memang iwak omegane akeh. Tapi nek wong Islam biyen, nak isi cilik ngaji men ora jendel aja mangan iwak. Loh ngaten niku Pak sebab nopo? Iwak niku nduk ngakakan panjenengan. Dawuh Kanjeng Rasul, nek enten tiyang metu ngaji loro ilmu niku malaikat nganti iwak sing nang banyu ndonga kena. Dadi anake jenengan ngaji iwak ndonga kena. Loken sing ndonga kena dibadok, Mas. Nggih mboten? Langgi sing ndonga kena dibadok. Gonah laki apik metu sing endi? Padahal Rasul menghargai iwak dongane disejajarakan karo malaikat. Dongane malaikat rata-rata terkabul, Pak. Dongane iwak sami. Karena disejajarakan karo malaikat. Sebabe nopo? Iwak juga duweni sifat malaikat. Malaikat blas ora tau turu, Pak. Deleng sampean tau roh iwak turu. Monggo Pak dopeni ning akuarium pendelengi. Kapan jajali waktu turune? Nganti jenengan mripate metu ora bakalan weruh. Niku Pak. Ping pindho iwak ana pangan dipakani ora mangan seminggu kuat jajal lho jenengan mangan ora mangan seminggu. Nggih Bu nggih. Ya Allah mulane dongane manjur kono ora. Mulane iwak niku karo menungsa rada gua menungsa nyongkeh luwe perek karo Gusti Allah jare iwak. Ketika iwak ditakoni, buktine apa ning sampean luwe perek kading maring Gusti Allah tenimbang menungsa? Buktine panggonan uripe aku. 2/3 niku banyu, nggo uripe aku sing 1/3 nggo menungsa. Akeh alam uripe iwak, mulane iwak pamer karo menungsa. Menungsa bendina ribut karo kapling karo sertifikat nyong urip nang laut ora tau ngurus sertifikat ora tau ngurus kapling ora butuh lurah jare iwak ngeten niku ora tau. Ya Allah nggih iki barak mulane Bu monggo duwe anak di samping di sekolah na di madrasah na kula lan panjenengan sami nggih jaga ning omah aja kosi ana gambar-gambar sing ora apik nggih tontonan dibarengi panganan dijaga sing secara jari tabib wong Islam niku nek bocah lagi sekolah men otake ora kelalenak aja dipangani sing kecut-kecut mulane anger ibu-ibu ngidam kok senenge kecut deleng Pak anake rata-rata bodoh
estu. Tapi yang lagi ngidam senengi sing manis-manis lah, aku biasane apik anake pinter lah. Mulanya yang lagi pingin kecut-kecut, bu aja mangan buah sing kecut sing warnane ijo. Ese mending nyucup kele-kelanane. Ya estu para rawuh ingkang kula mulyakaken. Nggih. Daripada buah sing kecut-kecut. Nah, niki para rawuh ingkang kula mulyakaken. Dados monggo kula panjenengan sami sampun kaleng. Tetep pondok madrasah ngaji anggar bisa berlanjut para rawuh. Anane kula panjenengan sami kadang uripe susah. Karena kadang pengertian agama ini ku pak, sing pokok-pokok mawon kadang boten ngertos para rawuh. Ya Allah ya Rabbi. Niki berarti mulane kadang saniki gegiran apa-apa ora oleh, apa-apa bid'ah, apa-apa neraka. Niku pak. Karena kadang wong sepenake kok rasul boten kelampai, sahabat boten kelampai, berarti bid'ah ora kena. Ning bid'ah iku mesti dolalah, dolalah niku mlebu neraka. Ya Allah. Padahal saran jukut hukum niku mboten ngaten niku. Angger muni rasul ora tak lampahi terus bid'ah. Ya Allah, wong Indonesia lah kasih mbuh swarga ya, Pak. Bab Kanjeng Nabi ora pernah manggon teng Indonesia. Lan nggih mboten. Berarti jenengan kudu pindah kabeh maring Makkah utane kadhing Madinah, ngana sesek, Pak. Napa malih saniki sing dudu penduduk asli Makkah niku per bulan kudu bayar 400 real, Pak. Jangan urip nang Indonesia untung. Mulane mungkin akeh wong Arab sing bakale pindah maring Indonesia. Dan niki berarti class civilization, perang budaya mungkin terjadi. Wong kadang sing kudu Arab pingine kaya Arab. Maune ngundang bapak karo ibu sekolah maring Bandung sedelat abah karo umi. Kan ngeten niku para rawuh. Padahal taken Nabi pituk wong Arab sing Kristen juga ngundang bapane ya abah. Ngundang ibune ya umi para rawuh. Angger bisa menyatu saling bahu membahu tah hebat, Pak. Sebab memang kadang beda karakter. Wong Arab niku anger tiba ngomongi sakoto. Wis sakoto tok. Arep wong Jawa kan mboten tiba tergantung tibane. Anger tibane memburi namine kejengkang, tiba mengarep ku tiba melempang. Ya Allah niku ku wong Jawa. Ngaten ugi banding da wong Inggris sekalipun wong Jawa kadang tingkat bahasane luweh alus. Angger wong Inggris gawa maring sawah ndeleng napari takoni mister kaya apa? Rice. Wong Arab takoni kaya rus. Tapi wong Jawa kan pari yang ngeri senar kagange, Pak. Begitu wis dipanen namine gabah. Wong Inggris takoni apa? Rice. Gabah niku wis anak kulite, angger wis dioceti namine beras, uwos. Wong Inggris takoni rice. Beras kan anggar butuh, Pak. Anggar tukil cilik-cilik kumpulan amine. Wong Inggris takoni rice. Beras anggar mentah, anggar bon diliwet namine sega. Sega kuwi anggar akeh, anggar nempel nang pipi tok siji. Oh, nggih. Lan nggih beras sega niku anggar ngliwet banyune pas anggar kakian banyu namine ngliwet bengi dipangan orang teng esok-esok namine wadang pakak nang ayam ora doyan akhire dipe namine. Ya Allah. Lan nggih beras dibungkus kang godhong digodhog namine lontong dibungkus nganggo blarak kupat akeh nemen para rawuh iki. Jadi mangke kathah
Kalau bisa disatukan, masya Allah. Wong sani kan senangnya pada gua, Pak. Nggih, sami-sami gua. Ana wong maca puisi. Aku tak tahu syariat Islam. Yang ku tahu, suara kidung Indonesia begitu elok. Lebih merdu dari alunan azan ngamuk. Nggih. Nggih, padahal bangsa Indonesia niku wonen pemaaf para rawuh. Dene mulane monggo ningali Kanjeng Rasul enten wong melecehkan. Kanjeng Rasul ngongkon Bilal azan, ana wong lagi pada turu. Barang Bilal Allahu Akbar, Allahu Akbar, tiru-tiru tapi ngece, Pak. Kaya wong doyong kan kadang ngaten niku janome turune nang masjid musala dan subuh miret balik ora salat subuh. Nggih mboten? Ya Allah. Niki lho karena terus-terusan Kanjeng Nabi cegat-cegat gon pada mene. Akhirnya dicegat dihadepaken dening Kanjeng Nabi warahmatullahi. Barang wis dihadep nak niki sing suarane paling kenceng sapa? Mboten enten sing wantun jawab, tapi kan wong kabeh ndeleng Nabu Mahdzurah namine jebulen, Pak. Pun akhirnya ditarik ning Kanjeng Nabi, azan maning. Dikene azan ning Kanjeng Nabi padahal kas melecehkan azan. Mboten apal jeneng Nabi. Wis takwarai, takwarai. Tapi kon-kon nirokane sing luwe kenceng, sing luwe dawa. Diwarai ning Kanjeng Nabi, luwe kenceng, luwe dawa, begitu azan rampung bun-bunane di mek Kanjeng Nabi. Astone Kanjeng Nabi mudun ngraup wajahe, tekan dada, tekan weteng Kanjeng Nabi ndonga, barakallahu fika wa baraka alaika. Kas melecehkan azan ning Kanjeng Nabi ndonga kena. Wong sing ndonga Kanjeng Nabi, ya Allah ya Rabbi, langsung rigah nangis njaluk ngampura Kanjeng Nabi, njaluk diangkat muadzine Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi jawab muadzine nyong Bilal, nggih pun Kanjeng Nabi kula genazan teng Mekah mawon, akhirnya dadi muadzin teng Mekah. Nggih, mestine wonten ibunya sing marani Sukmawati terus mekdase dirawuh, stres papimen sampean iki. Ngaten niku para rawuh nggih pas mandek neng wetenge dongaken nak jajal dingin ning ora tobat ya kebunang sumur sisan mboten napa-napa para rawuh. Ya Allah niki para rawuh. Tapi sebenarnya kula lan panjenengan sami ya biasa melecehkan azan, Pak. Lagi gesek iwak kan azan jenengan mandek. Nggih. Lagi anadan jenengan isih nang sawah mandek. Sing gitaran nang dalan tetep gitaran, sing kerambol tetep kerambol, sing catur tetep catur para rawuh. Niki kan wis ngece karo azan. Ya Allah, nggih, mulane mulai ngenjang Pak niki wis ngaji dilatih anadan, wis mandek, latihan mandek dingin pokoke Pak, omah tutup dingin. Isin anadan ngeten niku. Syukur gelem purun. Angger purun ngaten niki masya Allah, Pak. Nggih. Masya Allah. Napa malih muadzin. Bilal niku muadzin, Pak. Satu saat Kanjeng Rasul kelangan Bilal, Bilal endi? Ah niku teng tundangna kon mrene. Begitu wis marani Kanjeng Nabi, enten napa Kanjeng Nabi? Bilal, nyong iki kadang diweruhaken dening Gusti Allah swarga. Mulane Kanjeng Nabi saged dawuh sing aranane swarga niku mala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara fi qalbil basar, saking apike swarga sehingga mboten saged kebayang teng mata, mboten saged dicetakaken sehingga kuping pernah sampai keindahanipun bahkan grenjet teng ati niku mboten. Cuman bengi nyong heran Bilal, heran pripun Kanjeng Nabi ana swara kresek-kresek tak deleng nang swarga. Sendal bosok jebule sendale kon Bilal. Nggih. Kanjeng Nabi masya Allah Bilal kon isih urip ning dunya tapi sendalmu kok wis nang swarga. Kon nglakoni apa Bilal? Ditakoni ngaten niku Pak, panik Bilal.
Boten jeneng Nabi kula boten nglampahi napa-napa. Ora bisa, kon mesti nglakoni apa? Akhire bedhekna anu jeneng Nabi, kula ngertos ngentut, terus wudu maning, mlebes masjid, terus salat ba'diyah wudu. Wektal niku dereng sukrin wudu, Pak. Begitu ngomong sunah ba'diyah wudu, Kanjeng Nabi takon lha sing mulang sapa Bilal? Sebabnya Kanjeng Nabi orang lakoni kan bid'ah. Gemeden langge napa-napa bid'ah sedek-sedek bid'ah. Lah wong urip nang Indonesia niku wong sing biasa ngomong bid'ah, bisa KTC beras kan nggih mboten? Kanjeng Nabi pernah zakat beras loro hadise nganti kiamat kurang rong dina anggar ketemu. Ya Allah, niku sepindah malih mboten ngaten niku. Akhire Bilal ngomong, ngarang jeneng Nabi, ngarang. Berarti ngisok wong doyong bisa ngarang sholat. Wah, sotos yang dingin sampe. Nggih. Niku dilegitimasi oleh Kanjeng Rasul di sana oleh wis Bilal anggere ngomong kabeh karo kanca-kancamu. Angger kasuwu sholat sunah rong rakaat. Jadi sholat sunah rong rakaat maune dudu kanthi Kanjeng Nabi kanthi Bilal ora rawuh, nggih. Mulane jenengan dadi muadzin sing men kaya Bilal, wonge niku pada teka. Napa sing sering sunah sukril wudu ning badhe adzan wudu dingin salat sunah rong rakaat sukril wudu mengko anger bar adzan wis salat metu berharap sendale ilang sendale ilang muga-muga digawa Bilal muadzin kok sendale ora tau ilang ha ketara muadzin ora beres kowe ya. Jadi kudu sering ilang sendale para rawuh kata niku. Ya Allah ya Rabbi nggih, monggo Bu niki teng rangkaian bulan-bulan sing mulia. Rajab Kanjeng Rasul dawuhaken sahrullah wulane Gusti Allah. Padahal kabeh kan gadai Gusti Allah, Pak. Kenapa bulan Rajab diarani wulane Gusti Allah? Agar masalah ngaten niku, Pak. Sebab niku hebate mukjizate Nabi Musa belah lautan umate melu nonton. Nggih mboten umate semerep. Nabi Ibrahim dilebok nagendi malah katisen Pak umate semerep. Tapi mukjizate Kanjeng Nabi sing luar biasa Isra Mi'raj ana umate sing semerep. Mboten enten sing semerep sebab napa Isra Mi'raj lagi bengi-bengi akeh wong pada turu padahal niku peristiwa hebat kenging napa kok mboten dipun tontonaken. Sebab bulan Rajab bulane Gusti sing weruh niku wong sing ditunjuk ning Gusti Allah toh. Mulane Abu Bakar begitu percaya mari Isra Mi'raj padahal Kanjeng Nabi durung cerita duweni iman sing mantep. Ketika imane Abu Bakar ditimbang karo imane wong sak dunya, niku isih abot imane Abu Bakar As-Siddiq. Ya Allah. Ada niku. Israel ngandel nemen karo Isra Mi'raj. Mulane Israel niku ngitik-ngitik ke Arab Saudi. Terus ziarah diharamna. Terus ziarah diharamna. Ora gelem-gelem mandek, Pak. Akhire makame Kanjeng Nabi pernah arep dibongkar. Untung anak ulama Indonesia namine Kiai Wahab Hasbullah diutus Mbah Simas Ari. Padahal ulama sedunia wis ora ana sing wani protes karo Arab Saudi sebab Ibnu Saud waktu itu ngancam siapa sing menghalangi pembongkaran makam Rasulullah dibedil, Pak. Ya Allah, akhirnya Mbah Wahab mangkat ning Makkah. Wis nangana langkah sing batiri. Wonten kancane saking Mesir gon ngumpul nang kiai-kiai ulama-ulama ora gelem sebab nopo arane Wahab bukan anak buah Muhammad bin Abdul Wahab Wahabi. Mboten buru. Tapi bareng muni santrine Hadrotus Syekh Hasyim Asy'ari ulama kumpul kabeh. Lah waktu niku sing kumpul ulama Sunni karo ulama Syi'i isih plorok-plorokan sehingga gelem tekat tapi ora akur, Pak. Jagungi pojok-pojok mana? Akhirnya pimen saran iki mencair. Wes kima Wahab, kiai wes tak kumpul nak hari jenengan pan ngomong apa monggo. Wahab bingung kini langsung ngomong masih ora diterima. Akhirnya takon
ora alim ulama, ora kiai, kula wau tingali jenengan kok salamane cipika-cipiki, cium pipi kanan, cium pipi kiri, niku maksude napa karepe napa? Sakwise dijelasaken maksude niki-niki ben kulite tempelan oleh keberkahan, besok cepet nang akhirat saling tolong-menolong. Mulane nek salaman sing apik kanan kiri, wong lanang pada wong lanang. Bawah oh ngaten nggih. Berarti yang kados niku napa bedane kali semut? Semut yang ketemu kan? Dan niku nggih. Nggih, bawah pinter niki. Bedane kali semut napa ngaten niku? Langkah sing saged jawab para rawuh. Monggo jenengan napa kiai sebabe salaman kok semut ngaten niku? Niki berawal saking Nabi Nuh. Jare bawah. Jadi ketika Nabi Nuh wis tenggelam ning prau, niku kewan juga munggah kabeh. Lah khawatir mengko ning kapal kewan-kewan pada kawin duwe anak tambah abot. Hah? Sebabnya kewannya urung kenal tekong doyong, angger wis kenal kan mampir maring kula. Nggih. Ya Allah. Akhirnya daripada bukan kawin nang kapal niku kemaluane kewan copoti kabeh, manuke copoti kabeh, Pak. Disimpen ning lemari. Kapal terus berjalan berminggu, berhari, berbulan sampai akhirnya ketemu daratan. Begitu ketemu daratan kewan senenge nemen, Pak. Lemari dibuka. Ya Allah. Jaran pertama jokot manuke keliru ini gajah. Niki kiai-kiai mulai gelem pada guyu, gelem pada mesem, Pak. Mulane ini jaran gede ini gajah, rada cilik kuwi asline keliru, Pak. Ya Allah. Lah semut pada mabundingi mana nyebrang kabeh, begitu wis rampung kewane langka. Nabi Nuh lagi gak pada ketinggalan ini, sapa urung pada dicukuti pating gembletak jebulen ini semut, Pak. Apa nyebrang mana ngangel, akhirnya semut barang ketemu wis ketemu urung manuke kon urung oh konse lah niku akhirnya salamannya nembe kiai-kiai padha guyu, akhirnya nembe menyampaikan tentang rencana menolak pembongkaran para rawuh. Sehingga makome Kanjeng Nabi Islam kenging napa kok Israel ngitik-ngitik Arab Saudi men wong ora padha ziarah maring makome Kanjeng Nabi niku pingin nyolong jasad Kanjeng Nabi. Nggih napa? Nggih penelitian teknologi. Sebab wong Israel gumun, Kanjeng Nabi numpak buruk ngebut, teman. Kok ora helman, ora jaketan. Padahal komeng ngebut nganggo Jupiter MXP lambene kawel-kawel. Nggih. Niki ngebut mboten napa niki masalahe? Mulane munggu Israel bedai Kanjeng Nabi di bedadaden mboten nggih bersihaken, Pak. Ninggo merubah struktur tubuh ben kinten-kinten Kanjeng Nabi bebas kading ikatan ruang dan waktu. Mulane gawa ngebut napa aman para rawuh. Oh niku pingin nyolong ngaten niku para rawuh nggih. Mulane wulan Rajab dipun nameni wulane Gusti Allah. Sementara wulan Sya'ban niku Kanjeng Rasul dawaken wa Sya'bana sahri. Ning Sya'ban iki wulane aku, mulane Kanjeng Rasul nang wulan Sya'ban akeh puasane. Jenengan iki wulan Sya'ban wis tanggal pinten? Awan wis puasa dereng. Ya mesti durung. Wong pan Ramadan be suker kok. Ya Allah. Kanjeng Nabi akeh puasane teng wulan Sya'ban. Kangge niku lan panjenengan sami sing ora sempet puasa ning wulan Sya'ban niku wulane Kanjeng Nabi kudu ngakeh-ngakehaken selawat maring Kanjeng Nabi para rawuh nggih. Monggo. Selawatan sing akeh teng griya. Sebab niki wulane Kanjeng Rasul. Selawatan pripun? Nggih sing paling utama sing diajarakan Kanjeng Nabi. Umpamane mboten pokoke enten salat, enten salame para rawuh nggih. Nek Kanjeng Nabi teng wulan Sya'ban iki masyaallah para rawuh.
puasaan ini ku kata sangat. Kanton panjenengan ngake-ngake puasa nggak gelem. Kalau tayo wis mending ora ketang rong dina wis puasa pak. Bab geng ngata niku, nek kulo ngajak jenengan puasa, kulo orang puasa, akhirnya turusannya ketok-ketok. Ilate, baru niki berarti mau balik, mau berarti kiai niku teng beriku, baru aku. Si penak jenengan sing rungo kena. Nggih tu, insyaallah nggih. Dadi sing akeh iki, Pak. Monggo Kanjeng Nabi dina lair pe puasa kok nggih mboten. Tapi sing paling akeh puasane Kanjeng Rasul di luar bulan Ramadan niku teng bulan Sya'ban. Niki men kula panjenengan sami purun ningkat para rawuh. Mulane kula kan kadang ora bombong ana panitia angger ngaturi biasa wong masyarakat kula masyarakat awam. Lah Islame awit kapan awit cilik. Nganti gede tua nganti pan mati isi awam mawon para rawuh. Sebab kadang mboten ngateaken para rawuh. Masa Kanjeng Nabi sahabat iki bener-bener belajar, Pak. Padahal wong pertama salat mawon kacau kok para rawuh. Meskipun Kanjeng Nabi sebenarnya saat dari Isra Mi'raj wis salat para rawuh. Ning kan durung wajib kangge umat. Tapi Kanjeng Nabi pun salat kali Sayyidina Khadijah, pun salat. Sahabat sebagian wonten sing salat. Ning salate bengi loro esok loro niku tok. Menurut riwayat sing kuat. Lah pas Isra Mi'raj wis mulai Kanjeng Nabi salat terbuka, sahabat niku nang mburi makmum dere ngerti ilmune Pak begitu takbir Allahu Akbar. Salate rame-rame niku lemak le ana sing njen gawe ana sing jejet-jejet ngene niku kok. Sehingga gaduh salat niku ribet. Begitu salam Kanjeng Nabi nakoni, bisane salat pada ribut. Nggih Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi kan dawuh salat niku nyembah Gusti Allah. Lah kula ilang-ilang Gusti Allah iku ora katon. Nang bang pundi? Dadi niku pertama salat tapi kemudian dididik dening Kanjeng Rasul, beres gelem belajar temenana. Pertama salat anggar telat Pak dipuk-pukan ngaten niku. Jenengan telat kan nepuk pundake. Niku mangke sing ditepuk. Niku berarti kurang telu. Angger kurangnya telu salate ngebut Pak menyelip Kanjeng Nabi engko salame bareng. Blok-blok mending loro rejalon. Blok-blok siji lumayan siji. Tapi angger pas telu Pak Kanjeng Nabi wis rokate ngebute nemen Pak. Men kira-kira engko salame bareng niku pertama. Ya Allah. Akhirnya Mu'adz bin Jabal lagi rada mriyang. Apan kurang teluk pas perlu. Duh teluk. Ngebut payah gitu. Akhirnya melu Kanjeng Nabi salam tangi. Sahabat ribut bid'ah ke bocah. Aliran sesat ke bocah. Ya Allah ya Rabbi. Dipenuhi teluk salam karena sahabat lindu ribut Kanjeng Nabi ngundang. Bilal apa Mu'adz bisane salate nggih Kanjeng Nabi kula ora dimri yang kula ngebut ngudeg jenengan ambekane sesek. Oh jadi penak kaya kowe Mu'adz nggih ya wis mulai ngesuk kabeh sahabat anggar salat terat niru Mu'adz. Oh ngaten niku ora tau keniru Mu'adz. Ngaten ugi Bilal tukang azan Pak satu saat azan sepi terus. Wes Allah Akbar Allah Akbar la ilaha illallah maksane sahabat tekane rada telat Pak jengkele Bilal barang adzan subuh berikutnya pas hayalal falah metua salatu khairum minan naum sahabat kaget ngamuk-ngamuk tangi kabeh Kanjeng Nabi ada anapa niko Kanjeng Nabi Bilal kok adzane ditambahi salatu khairum minan naum. Bilal apa nggih Kanjeng Nabi bisane wong pun adane gak rampung mboten tangi-tangi Kanjeng Nabi akhirnya kula gempora salat to khairum minan naum padha tangi niku oh ya wis ngesuk terusna terusna nggih niki nek nyekel istihad ngaten niki para rawuh neng doyo ngandan subuh ana salat to khairum minan naum kok ora tangi-tangi bar Allah akbar Allah akbar la ilaha illallah brodo metson Pak
Yang pada tangi soalnya. Ya Allah, nggih, niki para rawuh ingkang kula mulyakaken, sebabe ngaten niku. Lah kala wingi kula pengajian patang Brebes enggal digebuki wong, Pak. Nggih, gara-gara sing jemput. Sing jemput niki Cina, tapi pecine haji. Barang teng Brebes mledal magrib, mlebet magrib kula nyuwun istirahat. Nah, karena niku lagi jamaah, ngaten niku nggih. Kula ora dingenteni karo jagong neng teras. Niki barate teras nggih, Pak nggih. Barang jagong nang teras, tanggung nang mobil ana banyu, tak tudukna banyune riyen ngaten niku kan. Wong memang ceritane ngaten niku sih, Bu. Nggih. Pun kula wudu enten apa? Barang kula badhe salat, sing jemput kula niku nyamper, Pak. Pak Kyai, saya boleh ikut? Sopo jawabe napa, Pak? Wong kula badhe salat, sing jemput Cina pecinan haji. Pak Kyai, saya boleh ikut? Lho kan kula jawabe ora. Kan oleh nggih? Oleh, akhirnya mlebet. Kula ya ora takon napa-napa wong derek salat kan apa salahe. Cuman barise rada mri kula geser anu. Oh, rada sini. Agak maju dikit. Lampun begitu kula roko iktidal jamaah gemerah. Beli siapa kan ke masjid. Jotos iki jotos iki. Kula niku ya wong salate kula panawa ngomong jotos iki kula mireng. Apan nglengok mburi ora pantes ngaten niku nggih. Tapi kula astagfirullah bisa nyong pancotosi. Ah wonten untung enten sing kiai sepuh kados imame. Aja sing kondingin-kondingin aja salah paham dingin. Pun Pak barang kula salam kaget sebabe napa? Jinane niku lagi rukuk niku jebulen kalunge medal. Salib. Lah ngriku ngomongi wong Kristen, wong kafir kok mlebu. Kula takoni, "Oh, sampean agamane apa sih?" Belum punya agama bagi astagfirullah. Iya, iya. Ya. Empun niku pun rame, kula pun ditarik-tarik menjaba niku. Ge Mas, ge Mas. Sing arane mazhab iki kan empat. Jenengan ngomong gitu. Oh, niku Pak, slamete kula teng mriku. Aku mau lagi pan mlebu. Sebab kula jelasaken kula ora ngerti niku du Islam mboten ngandel, Pak. Kula akhirnya ngomong, iya panjang tak jak melebu, tapi ketika melebu nyong cekelane madhabe Imam Malik. Imam Malik niku madhabe syarat wajibe sholat, niku al-buluh karo adamil ikroh ala tarkiha. Niku loro tok, siji balik, sing siji orang wong sing maksa go ninggal. Jadi wong kafir tetep wajib sholat meskipun ora sah. Loh ngata niku bodo rau. Selamat kula. Akhirnya mboten napa-napa. Tapi kadang ada niku. Nek Imam Malik salat ngentut ora apa-apa. Jenengan kan geger mesti ngentut ora. Nggih mboten? Nggih. Sebab Imam Malik niku nate dialog karo Imam Syafi'i. Jare Imam Malik niku cekelane kenapa entut ora batal. Entut kan uape panganan sing membusuk. Sing aran uap niku ngebule mendhuwur apa mengisor? Uap mendhuwur nggih. Berarti sing metu sing cilik dudu jare Imam Malik. Tapi Imam Syafi'i kenyataane Imam Malik. Kenyataan pripun? Uap sing metu mendhuwur ora mambutai sing mengisor. Jadi busuke panganan metune ngisor. Oleh sebab niku ngentut mbatalaken. Imam Malik mboten tetep cekelane uapke mendhuwur. Mulane wong salat andhok niku batal para rawuh. Monggo Imam Malik. Mulane jenengan anggar salat aja ngentut aja andhok wis sing aman kados niku para rawuh. Ya Allah, nggih. Niki perlu niku lan panjenengan mulane pisan-pisan Bu, pisan-pisan Pak, arane do ngaji niku sing temenanan para rawuh nggih.
Mulane niki angger jenengan mondokaken larik niate sing apik. Sebab fasadun niyah iki Pak. Pendinge rusake niat niku ketemune siratal maghdubi alaihim. Salah paham niku mlebune siratal dhalin. Jadi ketika panjenengan salah niat ketemune dalan sing dibendoni ning Gusti Allah, ketika jenengan salah paham niku ketemune dalan sesat para rawuh. Mulane niat kudu sing apik. Niat niku panggonane ning ati. Nggih, panggonane ning ati. Grenjet natok, tapi tingali mungguh menurut Imam Syafi'i. Imam Syafi'i niku rukune salat wonten pinten, Pak? Nggih, kados niki para rawuh nggih. Ya Allah ya Rabbi, jenengan nek salat te dhewekan medeni Pak, nek mboten ngertos perinciane sing wajib ndi sing rukun ini, masyaallah nggih. Menurut Imam Syafi'i, rukune salat wonten pinten Pak? Ah, kesuwen. Wis gambangane 13, ana dene sing ngitung 17 niku tumakninae ditung, mboten digandengaken kalih ruku. 13 para rawuh. Lah 13 niku sing gangsal mlebune rukun kauliyah. Napa niku rukun kauliyah? Takbiratul ihram, Fatihah, tasawuf akhir, selawat ba'da tasawuf akhir, salam ke kanan. Niat mboten mlebet teng sunah teng rukun kauliyah, tapi mlebune ning sunah ning rukun fi'liyah, padahal tengah tinggren jetok para rawuh. Mulane sing arane niat harus dibarengi dengan tindakan. Niku niat sing apik para rawuh. Nek niat salah mengko al-maghdubi alaihim, apa maning menawi salah paham niku ketemune waladzalin, bisa ketemu siratal mustaqim niku nalikane apik niate, apik pahami. Lah nek panjenengan angger didik, monggo santri diajak niat sing apik riyen. Ba niat sing apik al-istima. Ngrungokna informasi sing akeh sing apik. Angger niku wis dikumpulna terus al-fahmu. Kon mahami sing apik. Niki wis jalan al-amal. Kon lakoni riyen ora ketang pisan. Niki wis dipenuhi nembe al-intisyar. Nyebaraken para rawuh. Mulane Imam Hasan Al-Basri pernah ditakoni, pernah ditekani para budak. Ki Hasan Basri, tolong sih engko anger Jumat ke khotbah tentang merdekakan budak. Nah Imam Hasan Al-Basri disangkut, iya wis beres. Insyaallah engko Jumat ya, aku tak khotbah memerdekakan budak. Barang dinteni nganti rampung mboten, Pak. Panitia sewa. Kok ngomongin iki jebule ora. Ah, bukan kelalen Jumat kedua dinteni. Jumat kedua dinteni nganti rampung ora khutbah tentang utamane merdeka. Jumat ketiga mboten, Jumat keempat mboten. Barang Jumat kelima nembe, Pak. Begitu Imam Hasan Al-Basri khutbah tentang hebatnya wong merdekakan budak, bubar Jumat 2500 budak dimerdekakan yang majikannya para rawuh. Manjur ucapane Imam Hasan Al-Basri. Budak pada matur nuwun, tapi tetap panas sing bisa nembe kiye sih Imam Hasan, ora wit pertama nyong pesen. Kiye kiye, nyong ora duwe budak. Angger nyong Masya Allah, cerita nak utamanya merdekakan budak, tapi nyong orang merdekakan budak sebab nyong orang duwe budak, nyong bisa diketok-ketok ilate. Mulanya begitu sampai kongkong nyong khutbah merdekakan budak, nyong ngumpul-ngumpul. Jumat pertama urung bisa nggo tuku, Jumat kedua urung bisa nggo barang, Jumat ketiga bisa nggo tuku, aku tuku budak, tak kon ngladeni nyong seminggu. Nikmat jebulin duwe budak, anak ati emane manpan merdekakan, tapi tetep tak merdekakan. Sakwise aku merdekakan budak, aku nembe wali khutbah tentang merdekakan budak. Allahu Akbar. Niki Imam Hasan Al-Basri ngantos semonten para rawuh nggih. Mulane monggo jenengan biasakan sing apik para rawuh.
kula kan bolak-balik gambaraken angger wis biasa napa malih ibadah ora nikmat, tahlil ora nikmat, wong rokok kan angger biasa ben nikmat. Lah niku kan awit mau kejat-kejet iki wis pengin udud. Cuman kaya ora pantes ngaten niku lho. Nang wong doyong, masyaallah, wong Pak angger wis ketagihan rokok padahal pertama ngrokok muni mumet, muni pahit nggih mboten. Ora ana wong pertama ngrokok muni enak, tapi angger wis ketagihan Allah Rabbi. Kaya kula niki. Sedina udud 7 bungkus, Pak. Nggih, tapi kula duwe cekelan. Tergantung sing negur sinten. Ketika sing negur dokter, Pak Kiai ngrokok jagaken sebab mboten. Saya ketika ngrokok sakti. Buktine tulisannya kan rokok membunuhmu. Nggih mboten? Saya masih hidup. Bahkan saya yang berkali-kali membunuh rokok. Sakti mboten? Lah iya. Ketika wadone kula sing negur, "Mas mbok ngrokok jagaken kalem kon karibut apa?" Rokok kan manfaatnya ngerti apa jajar manfaatnya. Wong sing seneng rokok biasane umay aman kading maling. Bisane nembe turu selat watok, turu selat watok maling ora sida mlebu Pak ngertine wis durung lali ya Allah. Iki ora rawuh kang kalu mulya. Dados nggih lagi kudu dibiasakaken para rawuh kang kalu mulyaaken. Nek mboten niku masyaallah berat para rawuh. Kedai dipun biasakan. Kan kula dereng nate Pak menangi ana wong doyong penggen kula. Bagai boyok kula pegel sedaya umpama. Lah nang apa? Nggih niku gara-gara ora melu tahlilan seminggu. Eh niku dereng wonten, Pak. Ah niku anger sakit ngene niku para rawuh, nggih. Kedah dibiasakan para rawuh. Nek mboten dibiasakan subhanallah abot-abot para rawuh. Iki. Bolane niki senajan wong akeh nemen apa kan kursine sih kepada kosong, Pak. Nggih. Coba orkes. Nggih mboten? Nggih ya, senajan niku dosa para rawuh. Berarti memang akeh wong doyong ora seneng ganjaran. Esih luwe akeh sing seneng dosa. Niki bukti nggih mboten wong doyong tok mriku-mriku sami para rawuh. Katai ngaten niku. Selametan monggo. Sebab kadang manganan sing wis berkah, Pak, niku setan luwe kangelan. Nggih. Mulane zaman Kanjeng Nabi niku puasa Senin, akeh sahabat sing kaget, akhirnya wangsul sedaya nemoni bojone. Badhe napa? Ngabari nek Kanjeng Nabi puasa dadi gawe masakan. Kiri-kiri ora siji, Pak. Begitu are buka panganane akeh nemen. Nggih, panganane nggih Kanjeng Nabi lagi no mangan yo ora entek. Akhire sahabat undang kon melu dahar. Pas arep mangan dongane Kanjeng Nabi, Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Burine wa qina adzabannar. Sing donga Kanjeng Nabi panganan berkah temenan, Pak. Nggih. Akhire sahabat niku mangane ngalah-ngalahna Kanjeng Nabi. Dudu karena ora kimutan niku nggih Kanjeng Nabi, tapi karena wonten donga berkah kadhing Kanjeng, mesti berkah. Angger panganan berkah dipangan mlebu awak dadi daging, daginge wis berkah. Niku kelindung saking neraka mulane Kanjeng Nabi dongane wa qina adzabannar. Lho nggih. Aduh tahlilan mangkat singgi yang maulid mangkat singgi yang bukan tuan rumah orang yang gawat jajan dewek balik pangan dewek tapi kan pun berkah Pak nggih nggih kayak contohnya niki kan habis didongani berkah jadi deno ngadem Bu estu adenuki Imam Syafi'i. Imam Syafi'i mertamu neng muride. Sinten Imam Ahmad bin Hambal. Oh Imam Ahmad bin Hambal cerita karo oh, Imam Syafi'i, masya Allah, gih. Wong oh, Imam Syafi'i ini kuasi ahli usul fikih. Mulane Imam Ahmad bin Hambal mawon mlebu penjara gara-gara ditakoni Quran niku qadim napa hadis. Anyar napa jawab hadis, Pak. Sehingga ditahan mlebu penjara Imam Syafi'i santai. Imam Syafi'i,
Quran qadim napa hadis? Imam Syafi'i jawab ngaten, Quran, Zabur, Injil, Taurat, ini semua hadis. Maksudnya jendike Imam Syafi'i kan ora qadim. Niku pinter Imam Syafi'i. Ya Allah, nggih, umur 7 tahun wis hafal Quran, mangkat maring Makkah. Ngaji karo Muslim Az-Zinji, ngaji kitab fikih badhe pindah teng Madinah ngaji Imam Malik gen wangsul riyen, Pak. Karena wis suwe ora ketemu ibune, ketuk-ketuke lawang kenceng, Umi, assalamualaikum, sapa? Safi, sapa? Anake jenengan, Bu. Aku ora duwe anak Safi sing kaya kowe. Lah kok sopan santun balik kon maring pondok. Cuman ngetuk-ngetuk lawang kenceng, Pak, gon balik maring pondok, Pak. Cobi, Pak. Kados napa? Mulane hebat. Ya Allah. Lah niki pas nginep teng Imam Ahmad bin Hambal begitu disuguhi mangane akeh. Beras kaya duduk imam, kaya duduk kiai. Kadang kiai kan mangane alon ngeten niku nggih, walaupun kadang apen-apen, Pak. Gayane mangane sithik, mau balik njaluk digawani, nang omah mangan sepenake. Tapi wong kadang rijiki kula niki tak cerita malih nggih. Teng Ustaz Asrul kedadiane niki, Pak. Kula awet esuk urung mangan. Pengajian terakhir kau neng Ustaz Asror, bayangan kulo nang doyong mangan iwak enak. Nggih. Angger wong doyong ngirim iwak teng kulo, Pak. Kadang mboten kulo mboten derek mangan. Babe napa? Aweh-aweh semangat ning burine glendengi. Ki menawar ka dikirimi iwak terus ditemoni angel. Ngeten iku, Pak. Kulo niku ora doyan, Pak. Ngeten iku lho kadang. Estu. Ya Allah, lah niki kan dasare ning Ki Asrori ke anang gendeng ya paling maring Ki Asrori ora maring aku. Sehingga kula niku ditawani pengajian awet esuk niku mboten purun, Pak. Pingin ku mangan ning doyong. Nggih asline kula karo wong doyong niku melase nemen, Pak. Sebab awal-awal kula ngedundang maring doyong ora teka, Pak. Niku mesti diganyami bapane kula teng impen. Duko akhir-akhir niki ora teka apa bapak ora ngimpeni. Mbok kulone sing salah, mbok wong doyonge sing salah, kula ora ngerti wis ah. Pokoke biasane anggere kula niku ora teka ning doyong wis diaturi, niku masyaallah dimpeni bapak diganyani. Kono nang doyong ki mangkat. Niki tang pun dangu, Pak, mulane kula mulute norto mangkat ya ayem. Ya Allah, ngaten niku nggih. Jadi umpama kulo kan mangan akeh niku pantes, Pak. Kulo niku kraose anggar mangan iwak nang jero ning doyong kok enak. Wong zaman kulo sering mriki kali niku putrane Pak Jiwano Daupi, Pak. Estu bakar iwak sing go mangan bebek, Pak, ben enak. Ya Allah, nate. Iwak pan go niku go bebek, pakan bebek niku dibakar. Ya duka niku anggar mangan ning doyong. Lah niki Pak kulo wis bar pengajian ngimpi-ngimpi mangan. Asik mangan sing akeh tapi wong dasar mboten rezeki, Pak. Iwak tak dicicipi enak nemen. Daripada mangan segane akeh mendingan iwake akeh. Kula akhire segane sithik. Niki kula mbé pangan sithik iwake, Pak. Begitu segawe senteng ngiringane kula ndelengaken segane wis senteng. Begitu kula badhe jokoti iwak dingeng kobokan, Bro. Astagfirullahalazim. Loken kula paninggat, Pak. Kan akhirnya nyemplung maring kobokan, Blo. Iwake digerit asem kadine. Ya Allah, niki memang durung rezeki para rawuh ingkang kula mulyakaken. Nggih, awet esuk mulane wong niku ora kena tomak, Pak. Niku akibate. Nggih. Karena ngandel wis bakale mangan jebulen disodori kopo. Nggih kula mboten nyalahaken ngertine kula wis mangan. Sebabe napa? Biasane kiai mangane sithik ora mungkin tanduk kan ngaten pikirane. Ora manah niki lagi cocok karo impen ra nggih. Nggih jebulen ngene badhe njukut maning kobokane maju. Ya kula nyemplunge kobokan. Niku ya Allah ya. Lah niki Imam Syafi'i sami. Mangane buat-buat. Anake Imam Ahmad bin Hambal nyenggol. Bi, iya, napa?
jari imam, jari alim, jari wirai, jari tening mangane kaya kae. Kon ora kena ngrasani guru ngerti. Kok imune ora manfaat. Niku ngendel. Ning bar niku Imam Samine mlebet kamar ngringkel para rawuh. Lari ini taksi mendel. Pas dalu abai tahajud, sholat sunnah, nginjen kamar imam, sing ringkel mani. Akhirnya matur bah, jari imam, jari alim, jari sufi, jari gurune apa, kok ngringkel tok? Orang kenal ngomong sing ringkel, sing wisnu blok. Pun barang kerumah dan subuh tangi langsung sholat para rawuh. Anaknya bah, jadi wong alim ning kas turu ora wudu dingin wis salat subuh. Kon karewet takon dhewek maring Imam Syafi'i, tapi takone sing sopan. Nah, pas enjang takon, "Ya Syekh, kula angsal tang, iya, enten napa?" "Jenengan kula tingali kok dahare." "Iya. Mang ning apa sih? Kan ora kaya kowe. Aku melihat ning masyarakat ngene, pertanian sing tanah karo tandurane halal cuman bapakmu tok." Coba Pak, aku duduk rakus mangane, tapi ngalap berkah halale. Ya kulo mangane akeh. Oh, ngaten iki. Iku Imam Syafi'i. Lah terus kon jenengan turu dong. Aku sewengi-wengi ki mikir nak umat pada takon akeh nemen dadi aku mikir jawabane. Bapakmu kan tahajud, bapakmu kan sholat bunyi. Niku ganjarane nggo dewek, tapi nyong mikir ilmu, mikir jawaban, ganjarane nggo nyong juga nggo umate nyong. Lah terus bisa esok-esok terus tangi orang budurian nyong orang turu. Aku maca kitab, aku ngubungi guru-gurune aku. Begitu tangi aku gak iso aku ngaku orang turu, nembe nangis. Jadi dari sarang santri monggo sing sopan maring kyaine, sing sopan maring gurune. Apapun sing terjadi umpama enten masalah, nggih sing sah. Panjenengan sami ugi ngeten niku. Ning titip lare syukur panjenengan belani pondok aweh fasilitas lan lilune, tapi aja dianggep terus sing ngaso pondok kuwi anak buah jenengan sampun. Jenengan juga kudu duweni rasa hormat maring gurune, putra-putrine jenengan. Nek mboten insyaallah Pak, angel dadi nggih. Niki. Monggo. Tapi sing jelas panjenengan sing omah niate kudu sing apik, prosese wau niku. Nek niku ucul salah niat utawi ne salah paham, niku ketemune boten ihdinas siratal siratal ladzina an'amta alaihim, tapi ketemune siratal maghdubi alaihim karo siratal dhalin. Naudzubillahi min dzalik. Kita sebagai wong tua nggih monggo Pak. Anggar ngaji, ya bener dimanfaataken. Sebab nopo, akhir-akhir niki kabeh ngalap hiburane para rawuh. Nekani pengajian, ngenteni lucune kyaine para rawuh. Nggih? Kula sing khawatir nopo, Pak? Anggar kabeh wis dadekna hiburan, panjenengan loro hiburane, panjenengan loro lucine, panjenengan loro senenge tok. Niku din kita, Pak. Masih dinul Islam, tapi milah kita milah Yahudian atau Nasradian. Lah milah niku napa praktek agamane. Nek din niki aturane Pak, tapi nek milah prakteke. Nggih, bocah nom saiki agamane Islam tapi milahi Nasrani. Nasrani niku pendetane kawin ora oleh Pak, nikah ora oleh Pak, tapi kawin sekarepe. Nggih? Pendeta niku nikah mboten kenging. Tapi nek umpama ngumpetna wong wadon wis bebas. Bocah nom saniki go nikah urung siap gon kawin bendina gelem. Nggih? Dadi agamane taksih Islam ning milahe nek ora Nasrani yang Yahudian. Niki sing ati-ati para rawuh. Nggih. Mulane anggar ketemu monggo. Kadang ana sing kiyeng nganti batuke ireng, Pak. Engko ndeleng wong sing bathuke ireng munine ora mantap. Ya Allah ya Rabbi. Nggih. Kula elingaken dhateng panjenengan, nek kadung bathuke ireng sebab niku pekak sae. Tapi nek sengaja jenengan damel,
Nggih, umpami bathuk ireng sebab jenengan sengaja ndamel men katon ireng, mengko balik loro tipek dibusak. Nggih. Sebab wong bathuk ireng niku setunggal, mungkin cara sujudnya salah para. Cara sujudnya salah mungkin. Niku. Sing kedua, Abdullah bin Umar pun jengket anggarana wong bathuke ireng. Kanjeng Nabi bathuke bening, Umar bathuke bening, Abu Bakar bening, Utsman bening, Ali bening, sampean bening. Sing pertama kali muncul dengan bathuk selalu ireng niku kaum Khawarij. Nggih. Angger jenengan nyekeli dalil mantasabbaha biqaumin fahuwa minhum. Angger wong bathuk ireng sing sengaja digawe niku miripe maring Khawarij. Mulane kula ngongkon, angger memang maune sengaja digawe dibusek. Nggih, busek. Anggo tipek. Nggih, ora ingkang kula mulyakaken, nggih. Nggih. Nah, kecuali banser. Nggih. Iku du banser kaya tentara, tentara sing kaya banser. Nggih, Pak. Asli duduk banser sing kaya tentara, tapi tentara sing kaya banser. Mulane pernah anak wong ngusulna supaya seragame banser doreng itu diganti mboten saged karena banser dingin. Tuh, ya walaupun jare ini mangan penambur tiga pemaring dhisik wedi biasa mboten napa-napa. Awal urung kepepet para raung harus kepepet, masya Allah. Nggih. Nggih, wong kadang keramat niku metune anggar wis nang buri, anggar pun kepepet para rawuh. Terkadang ngaten niku para rawuh ingkang kula mulyakaken, dados monggo mugi-mugi niki dados renungan kula panjenengan sami sekaligus kangge nyambut wulan Ramadan, anggar saged Pak Lurah titip sepisan maning anggar ana musala perek-pereken trawehe urusan nganggo speaker. Nggih, tengandhap mawon, Pak. Sebabe nopo? Engko makmume sing maido imame. Ngriko krungu ngriki, Pak. Ya Allah. Nah, nabi 10 rakaat gaya yang nembe papat. Imame nek kemen, iso ganti. Ngeten niku ora lha kok nggih. Ngriko sing wala dolim, ngriki sing amin. Ya Allah, niki ora lha. Dadi aja muni semata-mata alasan siar mboten para rawuh daripada balapan. Lah nggih kadang ngaten niku. Wong taun wingi teng Bondalem niku malah salat Id para rawuh. Sing ngarep niku sawek kelewatan mengarep ngrungoknane speaker musala ngriko. Ngriki wis salam isi masa surat musala sing gaweke salat, Pak. Nggih. Niki sampun ya sing kok anane tadarus Al-Qur'an. Monggo wis ora apa-apa. Nggih. Tapi sing penting ngaten niku. Dadi anggere jenengan dadi pengurus masjid aja terus musolane ditinggal, masjid ditinggal sing tadarusan cilik-cilik mboten. Umpamane nang kelurahan ana tadarusan, lurahe cekel dingin, aja hansipe tok tadarusan lurahe merah aja gelem. Nyatane niku lang di Quran niki hal sing sangat istimewa kadang ditempataken nang sing hal sepele gitu niku para rawuh. Dadi anggar traweh sing luwe apik anggar per-perkan niku mendingan spekere ngandhap, Pak. Bab nek anu mesti balapan. Pangkate kula panjenengan sami wis mesti pun muni gon khusuk temenanan orang andel wong saniki traweh anggar macane lendak ditinggal kok. Nggih. Mulane kadang saniki pengajian, Pak, ana sopir. Niku kadang ngaten niku, njaluke ngaji taling ngarep. Sing kene nyong sopir biasa nang ngarep apa nang mburi. Niku ya wonten para. Ya Allah nggih, dumeh ora den sopir kadang mboten bumbuk. Monggo para rawuh. Engko ana dene tadarusan menyerot kenceng-kenceng monggo. Umpami nganti bengi aja kenemenen para rawuh sebab nek wis nganti mangsane wong turu sing ngaji sekalipun niku mboten sae para rawuh nggih nggih wong mulane kula setuju Pak anggar umpama speaker mesti dibatasi nganti jam 10 kula setuju seneng
umpamane bupatine utawane kapolrese nggih. Oh, puasa speaker masjid hanya boleh jam 10. Sing lewat jam 10 disita kula seneng. Kari kula kok nagih anger tak harus ngeri jam 10 kok orkes nganti jam pira, Pak? Lewat sing jam 10 temenan tak ketek-ketek kula ngaten niku kula tak wengi. Nggih lah, imbang-imbangan kan ngaten niku. Yang polisi togel munine angel, Pak. Nggih, kula mau disahna mawon. Bagi setuju nih, sah, setuju. Tapi kalau nyuwun syarat-syarat itu mau ngerampok omai bandar juga sah. Ya, dan cuma rakyat buah yang ngerampok omai bandar, mau rampok-rampokan ngerti niku. Kadang kan ngerti niku, mulanya niki kula sebenarnya wis prihatin. Neng doyong ini mau badak bakale tontonan akan menggih. Meskipun kula wis jelasaken jenengan nanggap orkes melu nyewer melu nyumbang niku nanggap kesana sing mendem jenengan melu dosane wong mendem. Oleh sebab niku kadang jenengan wis kadung nyumbang mengkuaran orkes mangkat kabeh sarungan pecinan ning arep kyaine gese pudin Mbah Asror ki Abid ki Awat paling ngarep ngoten niku Nuriman sorbanan kan ngoten anak biduan iki ngidile jeneng-jeneng cengrah kan ngoten niku para dawuh. Niki wis kadung soalnya para rawuh nggih. Baris banjere ibu-ibu ngarep kerudungan aja joget, Bu. Wong sani kadang masyaallah Pak kabeh wis kropos ning TV wong kudungan wis tuwa-tuwa isin joget. Pantes mboten sih. Allah Rabbi nggih. Wong assalamualaikum saniki bembon kropos para rawuh. Assalamualaikum wis nyebar teng pundi-pundi masyaallah ning isine kropos para rawuh. Zaman biyen wong mertamu rata-rata kula nuwun, kula nuwun, kula nuwun jarang sih asalamualaikum. Saniki kula nuwun sing mboten enten, Pak. Isine asalamualaikum. Tapi mung katokan pendek pe asalamualaikum, Pak jogeden asalamualaikum diterima sing endi, Bro? Nggih mboten. Nggih. Zaman kuna wong kudungan iku cuman kaya susu manuk gereja tok, Pak. Tapi wong kuna kerudungan mesti apike. Saniki mboten kerudung rapet. Ya Allah, jebulin metu karo wong lanang liya cuman nggo nutupi mata, barang dibuka kaose sithik tatone tengkorak. Nggih, niki para rawuh, mulane monggo dijogo sareng-sareng. Angger kula panjenengan sami niki saged jaga sareng-sareng, biasa jamaah sareng, biasa ngibadah sareng, duwe guru sareng. Semoga-moga dan kurang-kurangnya ini akhirat saling tolong-menolong para rawuh nggih. Nggih, sebab kadang ngamal niku tergantung kelompok sing paling ikhlas sinten. Ana wong munggah haji mabrur, ana wong perang mati syahid nggih. Terus ana wong sugi sedekah, ana kiai, Pak. Wong telu niki pertama rayahan. Nyong mabrur kak surgane dingin. Nyong syahid. Jare sing sugi, nyong sumbangan tak muni-puni. Wong telu niku rayahan di stop kabeh ning malaikat. Sampai ngerti sing di bawah sahid ndadek mlebu swarga. Terus si kiai itu lho, ngenteni kiai ini mlebu dingin no. Ora sopan ora apa. Sampeyan ge sing krasa sugi sing ngamali akeh pan mlebu surga jare sapa? Terus si guru kula ning wong sedekah. Ya engko ngenteni kiai ini sampeyan sing mlebu dingin. Teniku, Pak. Ya Allah, sing mati syahid sami. Akhirnya wong telu ngenteni. Barang kiai ini lewat wong kiai ngalahan. Perang mlebu. Mboten angsal terus sing jenengan dingin. Akhirnya kiai ini matur, malaikat, nggih niki ngene. Ya ora iki terutama sing sugi. Nyong anger langkah wong sugi dermawan ki pondoke nyong ora dadi. Nyong ngerlangga wong sugi iki, masyaallah. Lah iki wong sugi dadi men kiye dingin mlebu dingin. Yo ngeten niku. Dadi jenengan pingin surgane dingin dibanding kiamat bangun pondoke nganti dadi. Mesti ora gelem tapi pingine surga tetap dingin, tak aneh sih wong doyok. Nggih, tapi nggih minimal monggo para rawuh sing sering bareng-bareng nggih. Diramekaken disiaraken hal-hal sing apik menawi saged dikurangi hal-hal sing boten apik ngeten niku para rawuh. Mugi-mugi bagian kula panjenengan sami dalu niki enten manfaate sehingga nyambungaken kula panjenengan sami ngantos akhiratipun nggih. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah.
billahi minasy syaithanir rajim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Astagfirullah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Sayyidil awwalin wal akhirin. Sallim wa radiyallahu tabaraka ta'ala syahadatina kulli sahabati rasulillah ajma'in. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma ij'al hadzal ma'had ma'adan mubarakan. Hadan mubarakan, hadan mubarakan, mubarakan fi asatidhi, mubarakan di makani, mubarakan talamidhi, mubarakan barakatan yang suka. Waj'al awladana awladan salihah, nafi'ah, jami'ah, muti'ah, muti'ah ilika ya Allah, khayla rasulika ya Allah, wa ila wali wadihim fi ta'atika wa ta'ati rasulika ya Allah. Allahumma zayyin akhlaqahum bi khuluqin hasanin wa khuluqin mahmudin wa ba'idhum min khuluqin sayyatin wa khuluqin madhmumatin waj'alhum fi bulughihim wa kibarin hirzan wa hisnan min kulli syaitan min ridha jibbarin adid wa min sarri kulli sarrin bagi kulli dhi bagin min mu'asaratik zaman innaka ala kulli syai'in qadir innaka ala kulli syai'in qadir innaka ala kulli syai'in qadir Allahumma inna nas'aluka hidayah warahmah wassalamah wal barakah barakatan fi arzakina barakatan fi ahlina barakatan fi auladina barakatan fi jarina barakatan fi ikhwanina bi rahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak ibu hadirin hadirat hadani Allah wa iyyakum. Dengan ditutupnya doa, maka telah berakhirlah prosesi haflah atasyakur lil ikhtitam Pondok Pesantren Al Mubarok Desa Asemdoyong Kecamatan Taman Kabupaten Pemalang yang ke-7. Dan dari kami atas nama prakata panitia dan pembawa acara, dari awal hingga akhir banyak kekurangan dan kesalahan, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dari kami, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.